ya ya komandang aturan paling palagan bangsa senjat ing karya jatan niko rame ing karya panen karya rame ing karya bangsa seti ing pamrih karya datang iko rame ing karya ane karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih kesel orang kok geter kok sesuk galake ono loro kok ora gelem gowo tripod sing pertama nek kalah nek nomor sing akeh antut nek mondiang walah P Yuyun iki mlebu nang kene PE kostum walah PP apa apa mas dikasih panjang kau bersama Nyukudo sejati maka bisa dengan kalian Pro Audio, terima kasih. Perdana Rekod Surabaya. Wah, sakit terus.
Nuwun memuji marang Gusti panjang kagum kairing tresna sejati Duh indahing pasuryanmu sayang katon tansah ngrupita rasa anganku bisa sesandingan antuk katresnan anduk kabagyan sira kusumaku kamanjing sajroning kalbu sota muji marang Gusti panjenengan tanggul tresna sejati balungane ho muter Wasik paradise ho iki ho Pangrasa takena sonakui manis esemu tangan rumah soati Agauman rembulan ing wengi lan lintang tanpa esi